Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalatil yahudu laysatin nasara ala syai'. Wa qalatin nasara laysatil yahudu ala syai'. Wa hum yatluna al-kitab. Kadzalika qala alladziina la ya'lamuna mithla qawlihim. Fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Wa qalat lan ngucap sapa an-nasara pira-pira Nasrani. Ngucap utawa menfonis laisatil yahudu ala syai'. Laisat ora ana sapa al yahudu, sapa pengikut Yahudiyah, pengikut faham Yahudi ku ala syai', atau pengikut ras Yahudi ku ala syai' ning atase perkara, maksudnya ing atase satu pun kebenaran wong Arab. Ala syai' ning atase siji posisi, siji napa posisi utawa siji perkara. Mu'tad den kang den wilang bener apa bisa. Wa kafarat lan mungkiri sapa Nasara utawa kafarat lan nentang utawa ngafiri sapa Nasara bi Musa lan Musa. Wa hum wa qalat il yahudu laysatin nasara ala syai'in. Lan ngucap sapa al yahudu Yahudi laysat ora ana sapa Nasara pira-pira Nasrani iku ala syai'in ing atase perkara. Mu'tad den kang den wilang apa bisa. Kula baleni iki. Iki maknane tenan ampun salah. Wa qalat lan ngucap sapa al yahudu sapa pengikut paham Yahudi utawa ras Yahudi. Laisat sapa an-nasara iku ala syai'in, mutaddin kang den wilang apa bisa. Maka farad lan mungkiri utawa ngafiri sapa Yahudi bisa lan. Wa qalat lan ucap sapa an-nasara Nasrani laisat ora ana sapa Yahudi iku ala syai'in ing atase perkara, mutaddin kang den wilang apa bisa. Wa kafarat lan ngafiri sapa Nasara bi Musa kan Musa. Tawahum yasluna kitab. Wa hum halate dua kelompok il fariqani tegese dua kelompok yatluna kitab. Padha maca sapa fariqani alkitab ing kitab. Al munazzala ingkang den turunno alaihim ing atase ikilah fariqan. Niku Yahudi Nasrani. Bahwa fi kitabil Yahudi lan iku tetep ing dalam kitab wong Yahudi tasdiqu Isa utawi benerno Isa. Bahwa fi kitabil Nasrani lan iku tetep ing dalam kitab wong Nasrani tasdiqu Musa utawi benerno Musa. Wal jumlatu te jumlah halun hal kadzalika. Kaya mengkono-mengkono pengucapan, mesti saling melecehkan, saling menghina. Kama qala haula, qala ngucap sapa alladzina wong akeh la ya'lamuna kang ora ngerti sapa alladzina. Ail musyrikuna tikse boro-boro musyrik nal Arab pisan wong Arab wa ghairihim lan liyane wong Arab. Misla qaulihim sepadane persis pengucape Yahudi Nasrani. Dawuh misla bayanun jelasno li makna dalik, maring maknane mengkono-mengkono qaulihim. Ya niku. Iwala nafsiri Imam Suyuti qalu tegese padha ngucap sapa pengikut agama likuli dinin maring saben-saben agama liya. Ngucape ngene laisu alasen, ora ana apa agama liya iku alasen ing atase kebenaran apapun atau kondisi kebenaran apapun. Niki terus cara Allah, cara Quran fa wa yahkumu bainahum. Mongko te Allah nggih keputusan bainahum antarané Yahudi Nasrani yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Sima ing dalem perkara kanu kang ana sapa ngakeh ing dalem ma'idah talifuna padha sulaya sapa alladzina sapa Yahudi Nasrani. Min amrid din saking urusan agama. Fa itu khilu mongko mlebokno sapa Allah al muhiqa ing wong sing bener. Al jannata ing swarga napa waca fa itu khilu dadi fa'ile teng Allah. Fa itu khilu mongko mlebokno sapa Allah al muhiqa ing wong sing bener al jannata ing swarga. Napa waca biasa nggih fa khilu mongko mlebu sapa al muhiqa wong sing bener al jannata ing apa swarga. Wal mufti lalan Allah mlebokno sing batil annara ing neraka. Iki kula terangno ini sensitif ya terus. Umpama saurip-uripe ulama nerangno ayat niki mencekap. Jadi sing perlu dibedakan iki saiki ngene kamu enjo, ana dawuhe Allah, ana dawuhe Imam Suyuti. Biasanya kalau dalam masalah aliran itu detail ulama sekarang, karena ulama sekarang itu menerapkan penelitian komparasi. Jadi penelitian dari sumber asli terus ngalami berbagai apa survei terus. Jadi kalau dawuhe Allah ya Allah, kalau tafsir ya tafsir. Biasanya kalau dalam masalah varian-varian ideologi itu dari ulama sekarang. Iya, misalnya kata Mbak Fadl, Mbak Zubair itu ulama-ulama alim dalam tafsir. Tapi kalau penelitian yang komprehensif tentu modern saat ini karena mereka sempat mewawancarai sumber asli. Misalnya sekarang orang peneliti agama, yo mewawancarai paus, yo mewawancarai Sudes di Mekah, kiai mewawancarai Mbah pendeta itu kelebihan penelitian sekarang. Sehebat-hebatnya ulama dulu kan hikayatan an hikayatin. Kalau masalah penelitiannya loh ya, bukan pemahaman Qur'annya loh. Nah. Jadi Mbah Mun dengan Mbah Zubair. Kalau penelitian sekarang ya canggih Mbah Mun. Karena Mbah Mun karena beliau berpartai, beliau juga bernasional. Sering ketemu pendeta, ketemu non muslim, ketemu macam-macam. Nah, ini kalau menurut Quran, orang Yahudi itu meyakini Nasrani itu tidak benar sama sekali. Begitu sebaliknya orang Nasrani juga meyakini Yahudi itu tidak benar sama sekali. Dua kelompok ini saling ngeklaim bahwa Yahudi ada benar, Nasrani tidak benar. Nah, kemudian kenapa Quran menutup ayat ini? Sampai gak salah paham. Kenapa Quran menutup ayat ini dengan kadzalika qala alladziina la ya'lamuna mitsla apa? Dan ini Imam Suyuti benar dalam menafsirkan ayat ini benar. Trennya semua agama atau problem agama itu adalah kemudian agama lain pasti dianggap salah. Itu tidak hanya Yahudi mengomentari Nasrani atau Nasrani mengomentari Yahudi. Tren sebuah agama karena yakinnya yakin valid, yakin absolut, tentu trennya akan meyakini atau menvonis agama lain salah. Makanya Imam Suyuti nafsir ini benar gak? Bayanun lima nazalik. Ai qalu likulli dinin laisu ala. Itu tidak hanya dalam konteks Yahudi mengomentari Nasrani atau Nasrani mengomentari Yahudi, tapi tren sebuah agama tentu akan menvonis agama lain salah. Paham gak ya? Nah, itu kan sama ke cerita P3 ngenyek PKB, PKB ngenyek PKNU. Itu hanya konteks saja. Sebetulnya tren semua partai akan menghina partai lain. Cuma yang kebetulan kamu contohkan P3 ngenyek PKB, PKB ngenyek PNU. Jadi sing tren Demokrat PDIP. Tok darani yoyo, tok darani. Nah, itu tren. Jadi konteksnya bisa rubah-rubah. Karena kullu hizbin bima ladaihim napa? Itu tren sebuah sosiologi, sebuah ilmu sosial. Nah, cuma yang saya katakan tadi, kenapa saya katakan kalau dalam tafsir itu apa itu Imam Suyuti dalam penelitian itu canggih sekarang. Misalnya di sini divonis wakaf farad bi Isa, terus orang Yahudi di sini divonis wakaf farad bi Musa. Hum wa hum yaslunal kitab. Kalau di era modern sekarang ya, misalnya kayak teori ini di era modern sekarang, itu kan setelah Nabi Muhammad sekitar abad 7 gitu. Nabi itu sekitar 610 kemudian ya. Masa ini 610. Karena sekarang kan Hijriah 1430. Anggap aja 1400. Masehi 2000. Berarti kan terpaut 600 tahun. Ya, Nabi Isa itu kan ditanggali pakai wafatnya. Yaitu sekitar tahun ya SM itu penanggalan itu yang otentik kan Cina ya, karena Cina punya tanggalan SM kan, Cina tahunnya akan lebih tua ketimbang apa? Masehi. Nabi Isa itu oleh orang Kristen kan dikira-kira pokoknya tanggal 21 Desember. Ya dikira-kira ora tanggal itu. Mulane ning gone debat-debat ideologi angger wong Nasrani ditakoki pendeta kowe kok roh nak lahire Yesus itu tanggal piro? 21 Desember zaman iku 2 Desember. Kan 2 tahun Masehi kok kowe ditanggalan. Jadi nggih tanggalan iku ora Januari. Jadi wong Kristen ya lucu nggih tanggalan dimulai napa? Januari. Selawe Desember, ora ono Januarine kok ono apa? Desember. Lah ya akeh wong sing masuk Islam mergo nggih tanggalane keliru kok. Ora ono. Nah, dulu sebelum SM itu kan sudah ada Plato, ada Aristoteles, SM itu tokoh-tokoh dunia yang melegenda. Kemudian lahir satu, makanya kalau maknani kayak kalau peneliti sekarang, kalau maknani Yahudi itu kemungkinannya sebuah agama, kemudian sebuah ras. Kalau sering seminar tokoh-tokoh Kristen, tokoh Yahudi, itu kalau kemungkinannya itu sebuah ras. Nah, cara kula nggih, kula setuju teori sekuler. Aku bolak-balik Gus ngomong mbek kamu deh. Ke depan sampai kiamat itu yang benar teori sekuler. Tapi bukan berarti benar menurut agama. Yang bisa kita lakukan di era sekarang memang hanya teori apa sekuler. Yahudi, rungokno res. Yahudi sekarang itu sudah sebuah ras. Nanti sebuah ras itu kalah dengan sebuah komunitas yang bernama nation, sebuah negara. Jadi nanti trennya begini misalnya. Yahudi dulu itu dengan kriteria, udah salah paham loh, ini sensitif. Ya cuma ngomong apa, malah ngeluh, malah pusing ya. Yahudi dulu itu yang disebut adalah Bani Yehuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Karena Yehuda di antara aulad Yakub, kemudian bin Ishak bin Ibrahim. Ini disebut Quran wa mi waro Ishaq Yakub. Jadi setelah Yakub, Ishak Ibrahim. Berarti kan Yehuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Anak Nabi Muhammad, walhasil itu Ismail bin Ibrahim. Semane Nabi Muhammad be wong Yahudi minduan Arab di sana. Jadi dulur. Nah, paham ya? Lah sehingga dinasti Mimbani Yahuda disebut Yahudi. Paham enggak ya? Kemudian lama-lama ras ini menjelma sebuah aturan agama. Tidak menjelma sebagai agama, aturan agama. Termasuk aturan itu adalah meyakini semua kenabian, semua kebenaran harus dari dinasti ini. Itu mulai ada keangkuhan. Terus kemudian menolak dinasti kenabian di luar turunan. Sehingga ketika ono isu Muhammad itu nabi, pikiran pertama Yahudi, umpama ono nabi, mestinya kita yang jadi nabi. Ora kok turunane wong Arab gendho jadi apa? Nah, itu kalau melihat itu kan Yahudi itu sebuah dinasti. Sebuah apa? Dinasti. Orang Bani Hasyim Asy'ari kok mimpin NU. Jadi tidak sebuah kelompok, tapi sebuah apa? Dinasti. Juga ini tren. Nah, kalau trennya begitu berarti Yahudi itu tidak pernah meyakini itu Isa siapa, Muhammad siapa, pokoknya asal gak turunannya diganyang, dilawan. Ya tak kemudian misalnya sebuah daerah misalnya kok Narukan, ora Bani Sidik kok nyai, kok Sarang ora Bani Ghazali, ora Bani Zubair kok nyai, kok Pati ora Bani Mutamakin, Lasem ora Bani Sambu, tiap daerah kan detren diuji. Akhirnya yang ngono, ora Bani ku kok kere. Wong kere ya misalnya kan duwe tren dhewe to, wong kere ya duwe dinasti, wong juga duwe napa? Dinasti. Yang dia to, Pak, misalnya anak Soeharto melarat. Iku wong sing ra seneng lah jam lho, kowe anak Soeharto kok melarat. Sing ra seneng ya jam. Janggal. Muga dadi dinasti sugih kok kere janggal. Nah, kalau melihat begitu, tafsir Imam Suyuti tentang bahwa orang Yahudi itu punya masalah dengan Isa, dengan Musa itu salah. Dalam teori modern itu salah. Tidak mesti begitu, karena dalam era modern itu sudah menjadi ras. Nah, kemudian ras di era sekuler, era modern itu kalah dengan nation. Kulo niku sakjane niku Pak, April itu termasuk ke Palestina. Sebenarnya duta besar Palestina itu memberi izin untuk penelitian, tapi kan dengan kondisi ini kayak izin tapi ngene deh. Tapi kalau ada tembak tidak tanggung jawab ya. Wah, kayak resiko mati. Jadi izin visa di Palestina itu ditulisi. Jadi non protection maksudnya tidak ada jaminan keselamatan. Aku cara dhisik urung di anak ya rada kentul. Saiki merhitungno. Masalahnya kalau misalnya visanya 3 bulan kemudian tidak bisa pulang mau apa gitu. Misalnya bandara ini ditutup kan ora iso mulih. Nah, nanti era niki rungono tenan. Era komunitas itu mesti kalah dengan era nation, era sebuah negara. Nah, ketika sudah dipetakan yang namanya Israel menurut PBB itu teritorial ini sampai ini. Siapapun yang di situ dikatakan Israel. Termasuk misalnya Kak Munim berwarga negara sana, Bahak di sana, Haris di sana. Nanti disebut wong Israel. Jadi awal zaman yang era sekuler pasti Muslim-Muslim Israel karena menempat di wilayah itu. Kamu berkebangsaan mana? Jawabannya Israel. Itu yang harus disadari kiai sekarang. Nanti era kitab itu kalah dengan era modern. Itu fakta ya. Dulu orang darahnya Amerika negara Kristen, sekarang tidak bisa. Orang Amerika yang Muslim banyak, bahkan sampai 3%. Kalau ditanya kamu orang mana ya orang Amerika. Nah sekarang orang Islam yang nimpat di Israel sudah banyak. Turunan-turunan orang Islam sing pinter-pinter akeh sing kerja ning bank Israel. Kalau ditanya, kamu orang mana ya orang apa? Israel. Paham? Jadi nanti di era modern itu sudah tidak ada agama, tidak ada ras. Adanya konflik atas nama negara. Nah, itu sebenarnya. Makanya dulu kiai-kiai itu ketika membela Indonesia dijajah Belanda, itu ya kebingungan. Nganggo semangat agama karena Belanda itu kafir, kita Islam, atau pakai semangat negara. Kalau pakai semangat agama resikonya wong Irian ra dukung, wong NTT ra dukung, wong Sulawesi Ambon Maluku gak dukung, ben wong Islam perang dhewe. Wong sing penjajah kancaku, padha kris. Akhirnya semenjak itu kiai-kiai nganggo dalil basa khayu ora pokoke hubul waton minal iman. Jadi dulu mereka sepakat nak ngono perangnya ada atas nama agama, di istilahnya membela tanah. Artinya bagi dulu sudah berpolitik kan. Mereka nak muni bela Islam resikonya bahwa provinsi yang non Islam tidak dukung. Padahal kiai saiki luwih gento nek urusan munafik pinter malah luwih canggih. Kiai saiki perhitungannya malah luwih jelimet. Kowe wis rapati beragama, sekuler masuk akal. Makanya kalau seperti begini, itu bener baju. Kalau nanti dijajahi bangun. Hak kena pancen ngalim tenan, anut aku wae anut basis. Kowe ora usah ngaji jalan, malah bentuk. Dadi nak sing bentuk ben ngaji jalan tenan. Nak sing alim kaya kowe, kaya aku, kaya Mbah Ber, iku ora usah ngaji apa? Jalalain ya Quran ono. Lah jalalain nggo macam-macaman. Karena kelemahannya tafsir, kemudian itu kan ada gambaran. Kadang gambaran itu eranya selesai. Terus saya itu sudah up to date, sudah hilang. Lah iya toh, Haris. Misalnya zaman Basim Asari partai sing bener Masyumi. Era Gus Wahid terus NU jadi partai. Bisa wae kok era Mbah Mun saiki fanatik P3, jebule sampean Gus Ghofur PKNU utawa partai liya. Generasi kan, betapa mudahnya subhanallah. Nah, Nurcholish Madjid tahu seminar itu cerita. Abah saya itu seorang kiai. Abah Nurcholish kiai. Mulane jenenge yo khas santri Nurcholish Madjid. Macam anak kiai cekek. Oleh itu cerita. Abah saya dulu itu masuk fanatiknya sama Basim Asy'ari sumber lagi. Kerja Basim partai sing bener ya kok masuk. Bareng Abah Nurcholish Kiai Madjid itu pulang kampung wala-wali zaman Basim kapundhut, Gus Wahid ngenteni Mbah. Era Gus Wahid tak pecah. Era Gus Wahid saya main nggih partai dhewe tak sering kecewa Masyumi kan nggih partai dhewe. Ya oke. Dirayu ambek Gus Wahid. Mbah mbok jenengan tetep derek partai NU. Ora Gus. Dawuh apa sing bener Mas. Dadi tetep kata Masyumi. Iku sampeyan sing dialami Gus Ghofur mesti ngono. Jadi Mbah Mun itu track record dhewe, Gus Ghofur itu wong zaman ya. Akhirnya apa Nurcholish tetap masuk. Gus Wahid tetap berubah jadi. Ya kalau gini ki wong sing tau dididik Mbah Zubair akeh sebenarnya. Ki Maimun ra koyo Mbah Zubair. Ya nenang Mbah. Cuman dididik Gus Naji ra koyo Mbah Mun. Kalau Gus Naji itu mazhab. Saya juga ngalami gitu. Gus Bar ra koyo Mbah Nur itu mesti ngalami. Nanti Gus Zaki tidak kayak Mbah Dullah, kalau Gus Ulir ra koyo Mbah Arwan. Orang itu harus punya kesiapan terhadap transportasi. Nah, sehingga dengan demikian tafsir itu tidak abadi. Karena pasti ngalami dinamika ini. Ngono kan? Nah, zaman Ki Arwani termasuk kebenaran sejati diyakini santri ra wesel iso urip, santri telat iso, santri mulai ra jelas ulanane gak ada sanksinya. Era sekarang pondok model gitu dianggap lucu. Sehingga cara era Gus Ulin ketegasan adalah segalanya. Paham? Ketertiban pondok waktu adalah segala. Itu kan berbanding 180 derajat ketika era Kiai kuno itu. Kiai kuno santri mulai 3 bulan rapopo. Mulai tandur sak panene lagi telat balik. Kiai saiki ngono kiai sarap lho, orang regani wek. Ya dia kemproh mondok iku nak mulai apa? Mulane umure mondok 25 tahun. Pancen nek ning omah kadang setahun bangkune. Lah iki mondok suwi ora kelebihan, pancen nek ning omah ya apa? Lah sak goleke sangu santuke gak. Lah nek antuke 3 bulan kas ya takoki kamu nek murid iki Arwani. Ora rasane mulai ra ditegur sampai ya ora ditakoki, ya ora di masalah pancen. Ah gak apa-apa lek gak dhisik. Lah iki saiki tersinggung tenan pancen. Nah, nanti berarti Israel yang dituduhkan Quran atau tafsir-tafsir bahwa Israel ku elek jelek. Itu masih Israel dengan arti ras. Tapi nanti di era saya Hasan jadi kiai anak itu sudah Israel dengan arti negara. Itu repot. Iya toh kan. Jadi sekarang itu bangsa-bangsa yang menempat di Israel, cek Kristen ya diarani wong Israel. Padahal orang Israel yang Kristen ya banyak, yang Islam ya. Nah ini jenenge bukti bahwa Jalalain sendiri itu ya kadang kehilangan momentum, terutama untuk masalah yang memang dinamis ya. Tapi secara umum Jalalain bisa dipegang jelas. Tapi untuk konteks sosiologi yang dinamis, tentu kita tidak pakai itu kan. Pakai Qurannya saja. Itu pakai Qurannya bahwa ras Yahudi akan menvonis Nasrani, orang ras Nasrani ya menvonis Yahudi. Tapi Quran apa? Cara ngomong ilmu sosiologi apa kan? Tapi itu tidak hanya dalam konteks Yahudi Nasrani, trennya memang begitu. Kadzalika qala alladziina la ya'lamuna misla. Lah itu Imam Nafsiri Imam Suyuti bener, dia pakai ilmu sosiologi universal. Artinya trennya semua agama juga gitu, akan komentari agama lain dari itu ala. Nah itu tren, karena itu tadi secara hukum sosiologi mesti kullu hizbin bima ladaihim. Lah iya, kalau santri nyucuk Gus ngrasa ibadah tenan, go anake gurune wajib dicuci. Nah cara Islam PKS, Islam Wahabi, sirik nyucup wong. Bahkan sing sitok ora nyucup ku bangga, mergo ngrasa gak sih? Sirik. Sing nyucup ge bangga mergo ngrasa ibadah langit mbek bumi. Fata wiridan ning Mbah Mutamakin gedhe-gedhe ku seneng ngrasa ibadah. Lah cara wong Wahabi marung. Seneng dekne marung, mergo ngrasa ibadah. Nganggep sing gedhe-gedhe ning kuburan sih. Dadi dekne bangga, gak ngono iku bangga. Sing gedhe-gedhe ya bangga ngrasa tak kortok. Sing mau sirik yo bangga, alhamdulillah saya terselamatkan dari sirik. Nah, mulane kaji Indonesia mbek polisi Arab ora sambung. Kaji Indonesia iso ndongane makome Nabi bangga. Nak polisi kono iso ngangkat dibuak ya bang. Bangga. Mergo iso ngusir wong napa? Sirik. Ya ora ono bare. Sitok bangga ngangkat. Sitok, gak ngono ya kamu nek kaji-kaji diusir tenan ya. Nak maca Quran ra apa-apa, nek ndonga apa? Diusir. Ruh kok napa minggir. Nah, itu tren kebenaran. Sebab itu pakar-pakar sosiologi sekarang. Ya, makanya kalau Lemhanas, ya, Lembaga Ketahanan Nasional ngundang, mesti tokoh yang dipilih itu orang kaya saya. Orangnya tidak populernya, tidak pernah diliput media massa. Tapi cara berpikir itu komprehensif. Rata-rata sepakat setuju sekuler. Setelah perdebatan panjang, itu mesti setuju sekuler. Tapi bukan keyakinan kebenaran itu boleh kan? Dalam menata kebersamaan ini kan. Bukan sekuler dengan arti kita meyakini sekuler itu, tapi dalam menata kebersamaan. Karena kalau tambah sekuler ra iso. Mbok pondok paling desa, kiai ini paling klunak-klunak. Misalnya ning Sedan lah jeneng Senori, tetep nak kulaan milih mbek sini. Semua perilaku orang mesti sekuler. Ora kulaan padha santrine padha saleh. Dadi nek kulaan, nek Cina ora sida, Islam ora salat ya ora sida, Islam abangan ora sida. Golek padha saleh, ya ora kena nggo kulaan lho. Mesti padha saleh, padha kere. Hanya perilaku orang pasti sekuler dengan sendirinya. Ora usah dipandu lah. Mesti sekuler. Ayo padha desa lan aku laan milih mbek Cina mbok mbek kaji. Karena mesti teorinya sekuler. Nah urusan dagang mbek Cina. Mau nak ziarah wali songo mbek Pak Kaji kan gitu. Lah nek dhisik bapak sering nggih guyonan nak ibadah mbek ulama, nak pergi mbek Cina, nak mangan mbek wong Arab. Mergo ora ora perhitungan to, mesti bayar. Mangan mbek Cina iku perhitungan. Ya tapi nak mangan ibadah mbek ulama, nak mangan mbek apa? Wong Arab, Arab. Mangan wake mayor mesti mayor. Nak dagang mbek apa? Mbok negara Islam paling fanatik, kalau eksplorasi minyak mesti pakai Exxon Mobil dan itu milik Amerika. Jadi zaman Irak itu berideologi Islam, Syria berideologi Islam, Kuwait juga berideologi. Ora ono pengaruh blas dalam perilaku harian. Mitra mereka tetap Amerika dalam eksploitasi minyak, eksplorasi minyak. Santri sarang juga gitu. Apa misalnya cetakan Lebanon sing saiki nggo ngaji, boleh paket sing Islam nganti matek ora ono, paket kok ono mesti pesawat-pesawat itu. HDL apa mesti kafir. Lah kafire yo kapitalis. Cek kitab, cek Quran, pokoknya order tak ter. Jadi akhirnya akeh toko Cina minimarket. Jadi sampean nek negara media Kak, kitab-kitab agama. Bene sewalib, bene tawasbeh, bene Quran, bene kategorine wae kitab-kitab agama. Mesti sekuler. Perilaku sosial orang pasti apa? Cuma Islam soleh sing cek mikir saya kamu di toko tetep ora salib. Nah Islam cek mikir lho. Tapi nak wong Kristen ora mikir, tetep tokone ada Quran. Pokoke ada laris yo. Ya sajadah yo dina mati ono khusus betul ketular sajadah. Sarung gak dideliali. Ono wong Islam mesti akeh panas. Gak wong Islam kuwi. Ungkar kabeh. Wong Cina. Cina. Itu bedone pakaian santri. Iya. Nah, sebab itu teori-teori ideologi itu nanti musnah. Nanti yang kuat dalam kehidupan sosial, bukan benar beragama, yang kuat dalam kehidupan sosial mesti sekuler. Nah, makanya nanti kalau Israel itu sudah menjadi sebuah negara, tentu siapa saja yang ber-KTP Israel ya disebut. Padahal dia tidak Israel yang dinas Quran, dia ya enggak turunnya Yehuda bin Yakub. Agamanya ya ora wis Yahudi. Jadi sebenarnya Islam atau Kristen. Tapi manggone berwarga negara Israel. Itu yang disebut transportasi. Nanti dari bangun nak musyawarah mbek aku pas empat mata. Pancen iku Quran wis pancen ra iso diwaca mbek tafsir. Kecuali iki bodoh. Jadi nak awak dhewe wis ra iso maca mbek tafsir kudu Quran lawaran. Ya karena maksudnya itu dia sudah punya trauma-trauma, gak iso dibuktekno lho, Kak. Sing teori tafsirnya mesti rubah. Ya rubah lho, wong era Barwani mbek Gus Uli wis beda, Mbah Zubair mbek Mbah Mun beda. Bapak dengan saya sudah beda. Wis semua gak dan regane zaman. Ya saiki ku ngelola pondok gak di kurikulumno iku wong janggal. Nah dhisik kurikulum kiai jatuh, no kiai di sekolah di kurikulum jatuh. Saiki kiai sing ora kurikulum mengkas-mengkis. Wah, sing duwe pekerjaan koyo kula sering ra duwe dhuwit, meneh wis ra kurikulum ra duwe pekerjaan. Wong sowan mung nggawa terong, kadang nggawa timun, ora lara. Lan sampe ana cerita ustaz ning gone Indramayu latihan kiai. Pas udan-udan kepleset. Nganggo hoda tuwa bar pengajian kepleset. Iku sepeda ra digoleki. Dek wis kepleset mergo ribet nyekeli amplop. Bar guling-guling ning gone selokan. Pertama mrene alhamdulillah. Mergo sing dienggo andalan sesuk nggo blonjo bojone ya amplop iku. Ora ngurusi awake licet ora. Alhamdulillah ide. Mergo PNS yo ora. Nah, sekolah kurikulum mesti gurune untuk gaji lho, kiai untuk gaji. Nah, nek kiai ngene iku kan ngandalo nek ana ngundang. Ya nek kaya aku lumayan, setengah PNS untuk gaji lah. Aku turu untuk gaji. Paham enggak? Jadi ini gue pengalaman. Jadi yang perlu sampean baca kalau kayak ini hanya Qur'annya saja. Orang Yahudi meyakini Nasrani itu tidak benar, Nasrani. Nah, cuma itu tadi Yahudi itu siapa? Apa sebuah ras? Apa sebuah dinasti? Sekarang di era modern, sebuah nation, sebuah negara, ya kayak Indonesia. Indonesia di satu sisi, kayak aku melok OGI, organisasi konferensi Islam. Padahal di Indonesia itu banyak orang Kristen, banyak orang Konghucu dan sebagainya. Di sisi yang lain tetap dianggap negara NKRI, ngelebono NTT, Irian. Sehingga kalau orang disebut saya orang Indonesia, itu ya tidak jamin Islam, tidak jamin Islam. Ya, mulane aku matur nuwun tenan. Aku ning Indonesia bangga tenan. Itu hebatnya Pak Harto, itu memang jasane Pak Harto. Beliau punya keberanian bahwa Indonesia bagian dari OGI. Itu sebetulnya itu menyentil Amerika, Rusia itu kan lucu. Sebuah negara yang ngakui demokrasi, ngakui Pancasila, tapi organisasi dunia melok Islam. Itu butuh keberanian, Pak. Lho iya toh. Negara majemuk, organisasi dunianya melok Islam. Dan pengurus, Pak, pengurus teras, Pak. Paling enggak ketua kalau enggak sekjen. Sampatnya sekarang kan udah mulai Pak Harto sampai SBY kan. Jadi tidak sekedar anggota. Bahkan mengalahkan negara-negara yang 100% apa? Islam. Dan itu harus matur nuwun gitu. Itu lepas dari semua tokoh pernah punya salah, kita harus terima kasih. Indonesia itu bejo. Dan itu butuh keberanian. Padahal yang dipakai tentu misalnya utusannya OKI, SBY itu fasilitas negara. Fasilitas negara ya pajak kok Irian, kok NTT. Yang santri ra bayar pajak, wong PBB ra duwe. Sementara wong Irian Jaya sing kafir di Freeport. Berarti sing dienggo sangu nggo konferensi Islam kan duwe wong kafir kan. Lho ndak, itu sah lho Kak, ditentang secara konstitusi harusnya sah. Tapi nyatanya diam semua. Karena itu tadi banyak orang Islam yang pinter-pinter. Sebenarnya itu kan tidak wajar kalau sebuah negara maju. Kemudian organisasinya ikut konferensi apa? Islam. Ya dulu Pak Nasir yang mantan PM, akhir hayatnya kan termasuk sekjen Rabitatul Alam Al-Islami yang di jurnal itu harus itu buku. Jadi Islamnya Islam teras, gak orang sekedar anggota teko bar mangan mulai. Ya kaya kiai-kiai ngene rapat bar glegeken mulai terus wis sangone pira cocokane waduh. Kaya. Ora mikir temane apa majokne orang Islam iki cocokane apa? Aku mau komar rasa ngubras. Wah, dadi mari komar rasa ngubras kok. Dadi sangone ora masalah ten. Masalah. Wah, dolim ora niat berjuang apa pengamen. Niat berjuang wis sanggup. Wis tak aku dunya akhirat santri ra dene berjuang ora ono nu kempro-kemproan iki. Lha gaya nek disawang santrine ditesem. Kon sangu pokoke cukup luwih. Disawang dadi nek ra zaman iso mulai. Ora ceritane iki iku. Memang kudu wajib cara kula iku kategorine wajib. Paham ya, dadi niki kula lagi sadar. Riyen zaman kula kelas loro alia tau didhawuhi ya ngono. Tafsir iku mau oleh diwaca kanggo wong pinter. Nek wis kadung pinter malah ra oleh. Karena ya dulu saya tidak paham, Kak. Tapi ketika aku belajar sosiologi, belajar fenomena dunia, pancen kroso. Kroso banyak yang ungkapan tafsir gak relevan karena ya memang zaman to, Kak. Ya mau ucapane Mbah Hasyim nek sing bener Masyumi. Iku wis ora relevan, era Gus Wahid sing bener wis NU. Saiki belo PKB kok ki Idris harus takut. Santri Lirboyo wajib PKB. Misalnya saya kisah PKB, dari fatwa aja, fatwa ini terubah PKNU. Umumnya ada satu generasi, sawangnya kadang wis. Lagi 10 tahun nih. Lah iya, sawangnya iso. Ayo zaman kaya dhisik SBY anak B Mega, wala-wali zaman dhek sing presiden, Mega sing rakyat. Itu kan cepet, dunia rubah kan. Lah kayak adek kan tafsir lah, tafsir itu kayak itu gitu. Mana kitab-kitab ada nerangno partai, mesti rubah terus. Jadi ya kudu ngarang terus. Kok Gus saya itu kudu ngarang terus. Mergo natamanto terus. Ya misalnya bela PKNU sampeyan jeblok. Utawa didiskualifikasi. Kan tetep rubah meneh kan. Ana ngertakoki partai sing bener iki sing gaul lah. Gak iso rubah. Mergo nak menunjuk mesti apa? Lah yo deklarator PKB termasuk Ma'ruf Amin. Dari ku rubah ya deklarator PKB. Rubah terus kalau politik itu. Lah tafsir itu kayak itu dalam menunjuk ilmu sosial itu kayak itu. Paham ya? Jadi sekarang makanya ini pentingnya belajar ilmu sosiologi kan. Sekarang itu eranya nation, sebuah apa? Negara. Acuannya sebuah negara. Jadi misalnya kok sampean ini misalnya ahli apa? Ya direnggut sama Israel, ya berkewarganegaraan. Nah kok Gus Dur wong Israel? Karena dia teman dekatnya Simon Peres kan dia warga kehormatan Israel. Gus Dur ya Islam, ya Gus. Ya mau kuburan. Ya karena nation, sekarang Israel itu apa? Nation. Paham gak ya? Nah, makanya nanti di era depan itu mesti PBB merujuk. Tidak ada agama, yang ada sebuah nation, sebuah negara. Makanya sekarang kayak di itu Nelson Mandela di Afrika, politik apartheid itu dulu dihilangkan karena di situ kulit putih ini. Nah, sekarang Amerika sendiri, Amerika itu apa? Dalam hal ini Amerika apa? Amerika sampai Barack Obama menang itu karena itu tadi. Orang Amerika itu sudah dituduh secara sini sebagai negara Kristen. Sehingga pas Hillary konvensi dengan Barack Obama ketika ditanyangkan Barack Obama jubahan dekat dengan tokoh-tokoh Islam. Itu jatuh Pak popularitas Obama di masyarakat Amerika. Tapi ketika Obama bilang, ini bukti bahwa Hillary tidak dewasa. Isu agama di bawah. Kita sebuah bangsa besar, sebuah bangsa majmuk, sebuah bangsa sebagai pionir demokrasi. Kalau isu ini mengganggu kalian, berarti kalian tidak dewasa. Wah, akhirnya tersinggung, nunjuk orang dewasa malah milih ini. Akhirnya Hillary kalah malah. Diwalik Kak jadi. Apa salah saya? Andaikan saya pernah dekat orang Islam dekat. Justru kita bangsa besar yang mengakui demokratisasi beragama. Jadi makanya sekarang Amerika sendiri trennya mesti begitu. Bahkan orang Amerika sudah bisa menerima presiden sing asal usul Islam. Bapak Obama itu masih muslim. Jenenge diselip Husain. Barack Husain apa? Mungkin bapak Islam cekek. Jadi di bapak loro Islam terus dene Kak. Bapak asli bapak tiri Indonesia. Itu menunjukkan bahwa Amerika sendiri trennya sudah nation. Mereka sudah tidak mau dikatakan negara Kristen. Paham gak? Ini tren. Nah, yang kayak begini kita tidak mungkin baca di tafsir karena mesti habis tanggalnya apa? Habis. Iya toh Kak, dhisik santri ra sangu iku bangga. Wah, aku mondok ra disangoni hebat ya. Terus saiki problem. Wah, ra disangoni ngel-ngelo kancane to. Mergo logikane santri iku tetep mangan, nek mangan wae bapak mbuke mesti mangan wae kancane mbok tanggane kan. Cara teori sosial iki kan jelas. Jadi santri ra disangoni mesti nah, ganggu kancane utawa tanggane. Jadi kan bangga. Ora disangoni mondok ra disangoni kok kasih. Terus saiki cerita ngono diguyu. Wong tuane piye karepe iki. Enggak lah. Tasawurul masalah itu bisa berubah dengan zaman. Apalagi politik kan menangi fatwa PKB wajib saya haram, bar wajib kok pindah haram. Bar wajib pindah sunat ya abote ra karuan cara usul fikih kok. Bar wajib kok pindah apa? Haram. Jadi Lirboyo fatwa PKB wajib. Mestinya pindahnya kan sunat, terus mubah, makruh, lagi apa? Bar wajib haram ora ono ning usul fikih contoh bar wajib haram iku. Kaduwen to, Pak. Wong bar wajib apa? 180. Tapi nak zaman mungkin. Paham ya, malahnya dari yai itu memang begitu kan. Jadi tafsir Jalalain bahkan semua tafsir itu tidak bisa dipakai kalau dalam masalah sosial ya, karena mesti gitu. Ya sama seperti Kiai Majid, Abai Nur Khalis masih ngubingi Dewi Basim. Sementara era putrane Gus Wahid ya, seperti Kak Mutim ini muridnya Ki Arwani. Mungkin kurang serg dengan Gus Ulin karena menangi ikhwale Mbah. Sama murid-muridnya Mbah Zubair ngono aku. Piye Gus Mun ora koyo Mbah. Ini Mbah Mun nak sering ana tamu aku. Mbah bar kiai ini saiki aku. Mergo iku ngaku mantau ya. Anggere wong kok nuduh gak kaya apa? Mbah bar saiki kiai ini aku. Ternyata terusi juga. Juru balik zaman. Iya bab zakat bangun zakat tahu sampai suwi. Iya muridnya babar tentang kabeh zakat versi bangun wis kepro-kemproan to iku aturane. Pari zakat 10%. Duwe pitik ratusan ribu ra zakat. Nah iya bangun wis nganggo model zakat profesi itu. Model wisukor to. Wis model zakat gaul. Ya bangun wis kaya aku barang, kaya aku lah untuk gaji tak zakat. Dadi ora ono model kudu naam apa kudu raja kaya kudu. Lah lucu to. Wong dagangan berkisar ta iku wis sugih timbang dagangan sapi. Lah saiki sapi kerapan ku regane loro kadang 200 juta. Kowe ndek sapi sing kayane fikih. Jumlahe nisab ora mesti 200 juta. Lah saiki sing perlu dinilai duwe apa jumlah apa? Lah ya nek jumlah duwike kan padha to. Kowe ndek sapi kuru pira nek sapi jakate? 30. 30 sapi dhisik. Iku padha mek sapi Brahman saiki loro. Iya ta, Ru. Paham gak? Yo tunggale ana kiai kuno dadani. Wong nak korban iku kudu wedhus lanang sungune brengah. Sungune apa? Brangga. Brangga ya kak, sungune brangga. Sewala-wale zaman dekne nganti tuwek menangi zaman rubah. Ana wong korban wedhuse guwedhet nganggo wedhus brujul. Tapi yo larang poe. Ora sungune. Wah, wong kan ngenteni reaksine. Mbah iki darani sah ta ora? Wes ora ono sungune. Syarate korban sungune kudu brangga. Tapi gendut mbah niki luwih larang timbang sing sungune napa? Ya ora ono oleh. Wis gak bakas sungu. Wis gak bakas apa? Sungu. Zaman. Sehingga kayak Mbah Zubair ya dikoreksi oleh Mbah Mun. Nanti Mbah Mun juga dikoreksi Gus Zubair. Bahkan sekarang aja sudah dikoreksi Gus Naji. Itu zaman mesti berubah. Dan itu sah. Ya itu kan, makanya terus pepatah dunia dalam Robitatul Alam Islami, dalam semua jurnal dunia kan ono al-muhafadzah alal qadimi sholeh wal akhdhu bil jadidil as-saleh. Itu karena sudah trennya mesti begitu. Paham, Reza Haris, trennya mesti begitu. Ya kita jaga tradisi dulu yang baik, tapi kita tetap mengambil yang terbaik. Wal akhdhu bil jadidil as-saleh. Ya, misalnya santri saya iki terus kon nggawa angger mondok kok cah demak eling cah nggawa sak gede-gede. Jadi sangune sithik nggo berase yo gede-gede. Kok ora jajan ta nak mangan gak mati. Filosofi kok ngono. Lah cara saiki teko, wong kuno, wong purba mondok. Kok beras. Cek wah makhluk wah Tarsan mondok. Kok nggo beras ta? Lah wis akeh kernete lho. Bali padha karo wong ah. Oke, lah nek lungguhe kok tengah ora medune suwi. Padahal cara fikih la dororo wala. Padahal nek sarang digato. Nori itu 12 20. Wah, malah bangkrut e model sarang cek pikiratan. Nek nori malah keok tenan. Madeg bulu tok ndi? Jatirogo tok Senori. Urung tok pondoke kan. Iku berarti didol nggo ngocek entek. Paham nggak? Jadi yang contoh-contoh kayak gini gak usah dilebokno hati. Yang mulai wakafarat bi Isa, wakafarat bi Musa. Tapi nanti trennya adalah sebuah nation. Orang Israel dengan sendirinya anti Palestina atas nama sebuah wilayah negara, tidak atas nama agama. Iya lho Kak, wong Palestina mangkel perkarane wilayah dicaplok. Ora kok perkara Israel agamane Yahudi. Cek kowe Yahudi urusanmu sing penting aja nyaplok negaraku. Kan ngono lho Kak, tukarannya karena sebuah nation, sebuah negara. Kuat karo Iran. Kuat be Iran. Padha Islamilah tukaran karena dianggap pencaplokan negara, wilayah. Iku ketok nak teori sekuler benar. Wis antekno kafir, tapi ra usah nyaplok wilayah Palestina. Kan tidak ada masalah. Kayak Indonesia, kenapa ada tukaran mbek Singapura? Ke Singapura atau nyaplok Indonesia? Ambek Malaysia main tukaran terus. Lho dianggap nyaplok Ligitan, dianggap nyaplok kepulauan apa? Indonesia. Berarti kan tidak ada teori Islam bodoh Islam tuh. Kowe nyaplok ta ora? Nyaplok. Nah, yang kayak gitu. Makanya dengan sendirinya nanti ke depan itu hanya sebuah nih. Aku tahu Kak rapat ning Lemhanas itu mesti pakar-pakar sing budak-budak, sing nom aku tok sing umure 30 liyane wis mati-mati. Mantan rektor UGM gak sing mati ning bandara Sing pas ning Malaysia bareng aku, Profesor Yakub. Wong aja, wong pinter. Dia dokter, S1-nya kedokteran, S2-nya dia ning arkeologi. Jadi dia itu pakar fosil. Jadi rektor UGM barokah pakar apa? Fosil. Itu sing menawa sangiran. Wong wis bau tak ngomong sak grup-grup. Tahu sak pesawat ya aku. Kalau iku hadis itu tok mati. Aku dute kecelakaan. Sing rektor UGM sitok ini kecelakaan, sing iku sing kabudut sepuh, iya kabudut sepuh. Sudahlah. Saya berani bertaruh. Wis tuwa wis profesor. Ora ngarah, wis kiai paling ekstrem wis ben sekuler. Mesti sekuler. Lulus paling potong jari dari. Angan-angan ya iya, kiai khusus apa ya, kiai Minan Sedan yang paling tapoke santrine, tetep rokoke gawean jarum Cina. Rokok gawean santri ra ono rasane. Kon lelel. Sing gawean wong Islam si rokok linti. Artinya kan bagian dari sekuler. Apa santri paling khusuk terus nganggo wiridan ben iso juara jarak jauh itu tuku HP. Lho ora tamu munafik lagi itu. Nah, tapi itu tadi ya, sebenarnya agama itu kan tidak melarang sekulerisme. Yang penting sekuler hanya sebuah perilaku sosial, tapi tidak menjadi ideologi. Lah yang salah ideologi dipaksakan, kemudian perilaku sosial kan ekstremnya tidak bisa dalam hukum sosial. Berarti kan tuh numpak mobil itu sing duwe wong Islam, mobilnya produksi wong Islam gawe gerobak. Paham ya? Jadi yang contoh-contoh begini sudah tidak ada. Wa kafarat bi Isa wa kafarat. Nah, makanya ini jadi sejarah kamu. Lah Hitler, Adolf Hitler saat merangi Yahudi juga faktornya tidak agama. Dia melihat ras Arya itu harus dimusnahkan. Jadi dia melihat tuh bangsa Yahudi kok menyebar di mana-mana. Karena dia membawa ras itu diyakini Adolf Hitler itu bahaya. Wah ini bahaya kalau ras ini menyebar kemana-mana. Iku podo kalau zaman Mbah Raden Asnawi Kudus nganggep Cina itu sebuah ras. Jadi bahaya nak menyebar ke Kudus. Akhirnya ono revolusi anti apa? Cina. Era Raden Asnawi ono revolusi anti apa? Cina. Tahun 40-an. Tahun 40-an ya. Makanya wong turunan Raden Asnawi bangga kuwi jane gak krana ngalim, gak krana beliau aktivis to, Pak. Masuk sing nglawan apa? Cina. Dulu orang Hitler, Adolf Hitler yang ngono, dia itu khawatir Yahudi itu ras sebuah ras. Kok tiap negara ada. Jadi saat sebelum punya negara itu kan nang Jerman yo wah, nang Polandia yo wah, nang ndi kan wae. Itu meresahkan oleh Hitler apa dianggap. Sehingga dia lewat partai Nazinya berkoalisi dengan partai-partai di Polandia, oh, semua ras Yahudi dihilangkan. Itu tidak atas nama agama, sebuah ras. Dianggap bahaya, nanti ke depan esok menguasai negara, menguasai perda. Paham nggak Mbak? Nah, jadi era Hitler saja sudah tidak mulai daerah agama. Jika orang Yahudi di mana-mana terluta-luta karena negara sahnya tidak nerima. Jadi zaman di situ rame-rame bermazhab Hitler. Jadi Hitler bejo. Pas dolem nganti mati orang sing adili. Diadili pas dia mati ono rame-ramene HAM, ono ramene. Ayo dekne sedada. Terus apa? Mati. Tapi dhisik tren kok. Akhirnya PBB saake Israel karena di mana-mana diterlantarkan, disiksa, terus dikai negara baru Palestina itu. Bagi itu kan penunjukan PBB kan dulu. Dalam hal itu Inggris dulu yang kuasa kan nggak Amerika, nggak apa? Inggris. Jajahan Inggris. Iya jajahan Inggris. Dan memang dulu Amerika kan kekuatannya masih di bawah Inggris kan, era. Artinya era modern tentu terus istilahnya menunjuk sebuah negara. Ya sudah kamu di teritorial. Orang Palestina di teritorial. Artinya kalau perang ya karena penyaklukan teritorial, sudah tidak karena kamu Yahudi, ya Islam sudah tidak ada. Gamane wong Indonesia orang Arab perang, ada Amerika Arab mesti. Nak sing jajah Arab Saudi ya kita tetap perang. Paham Mas? Jadi itu pasti terjadi sekularisasi. Bentuk teritorial. Ini mesti bentuknya ya nation. Kalau Filipina ya ora. Iya. Itu atau caplok-caplokan. Nah, Malaysia padha Islam ya malah. Ya iya toh. Zaman kucing, Pulau Kucing. Paham ta? Itu Sarawak, Malaysia. Itu zaman PM Tengku Abdurrahman ya, zaman Soekarno. Wong ibu zaman wedok Jombang, iku cek eling, iku ngopo gek cilik dijak demo kiai ini, ganyang Tengku apa? Abdurrahman. Zaman itu semua kiai digerakkan Soekarno untuk mobilisasi massa anti apa Malaysia. Ya, sampai terkenal ganyang apa? Malaysia. Zaman Soekarno pidato ganyang apa? Malaysia. Ya padha Islam ya. Karena kalau era modern tentu yang dipertahankan apa teritorial. Teritorial. Nicer sebuah apa? Dan aku anggere pas rapat-rapat ngono ya pusing. Jadi suwantri kon bermadzhab sekuler. Tapi aku lah secara rasional yang aku memang gak mungkin wong sekuler. Perilaku loh ya, bukan ideologi. Ya sampai sekarang ya sekuler kabeh dari sapa gayane klunak-klunak. Tetep perilakunya apa? Misalnya santri mbak di jak gak gelem. Sing cak SMA gelem, yo milih sing gelem. Nah, santri Allah butuhe gelem, ora kok santri utawa ora. Mesti perhitungannya untung rugi. Lah perhitungan rugi khas sekuler. Apa? Wah, bukan mesti perhitungannya mesti sekuler. Untung rugi. Untuk mbak iku ngruman, untuk iki aku di rumah. Badi ndi? Ya badi. Berarti al-ahlu bil jadidil aslan. Itu mesti negara sekuler gak terima, tapi perilakunya pasti apa? Mana lehanas bau itu? Udah ada, Pak. Sudah ada. Pasti sekuler. Nah itu pula yang mau dikembangkan oleh Gus Dur oleh apa. Tapi sebetulnya yang salah itu memang jil. Kalau Gus Dur masih lumayan. Sebenarnya tidak usah ada jil. Orang itu pasti begitu. Tidak usah digerakkan ke orang Islam harus berpikir liberal. Orang perilakunya dengan dirinya begini. Lelong dewe. Ya pas prakteknya pasti begitu, cuma ideologi tetap kencang. Nah dalam hal ini kalau kadang setuju Kak, kayak model PKS itu kadang saya tuh setuju. Hanya dia berpikir modern tapi perilaku sosialnya baku dia. Misalnya ngikuti Islam ala dene bawa apa ya. Wong PKS kan gak masalah Kak. Misalnya kader PKS duwe internet, duwe duwe SMS banking, tapi wae tahajud, wae duha. Tapi dia modern sekali misalnya, transfer saja pakai email, pakai SMS banking kayak. Kalau santri kan walian, anggere sisa ngono iku mesti ra tau duha, ra tau tahajud. Sing wis jenis ngene, anggere sing duha tahajud sing kuwere. Sing kene alhamdulillah dikai wong 20.000, dikirimi tangga ya alhamdulillah. Itu kan tahajud. Iya, tahajud itu mesti sing ora duwe SMS banking ya ora duwe nasabah, ora duwe tabungan. Wes entek. Jadi berita-berita BIR turun sak mene ora mlebu blas. Dek turun ya ora. Turun aku ora saldo ya ora duwe. Aku tahu izin. Nggih. Perkara dia ada dari kiai lah atau proses yang medik. Nggih. Wong tamu kan katoke semene lho, apa roke semene kan tak subati iku. Ah, Pak Kiai saya puasa sudah ada itu hari ini. Terus gitu, Pak, saya kalau pakai jilbab nggak bisa kok. Iya, tapi kalau puasa bisa ya. Iya, iya tahajud gitu. Iya tahajud. Katokan cekak. Lho ning kota biasa tenan. Ning kota bocah wayu-ayu katokan cekak nggo rukuh ning masjid damai. Ya tahajud ya salat sunat. Tak takoki, lah kenapa Anda macaknya gitu? Di sini itu gini Bapak, yang macak brukut dikira kudisen. Jadi dia kudu nunjukno nek awake mulus. Kalau salat ya, Bro. Masyarakat sini nek ndarani wong brukut itu mergo jaga apa? Nutupi apa? Pun nek zaman. Iya, tahu-tahu nyoto tenan. Nyoto tenan. Ya doa-doaan cekak bar tahajud itu ada. Tapi kadang-kadang nek pasar itu ya nggo rukoh ngono wae jamaah zuhur ya. Makan. Nah, aku sering tuh ning bandara ini. Bocah pramugari itu kan punya pacaan standar. Dia harus pakai ya pakai rok mini, pakai yang kayak gitu. Aku nangis tenan, haru tenan. Ini aku pas ning gone musala. Pas kabeh metu dirjen siapa. Ku cepet-cepetan moro karena dia biasa praktis. Cepet-cepetan moro musala. Itu khas, tidak sholat subuh, umur itu khas. Jajar. Ya, dia habis itu ya macak gitu lah. Sing hampir gak tau duha. Mesti trennya begitu Kak zaman. Kalau di kota itu kelihatan. Makanya bener dawe ya, kalau tafsir itu tidak bisa dipakai. Kalau terutama wong dawe ya itu saya tafsirkan setelah saya ngalim kumpul wong ngalim, memang terutama dalam masalah sing dinamis. Paham ya? Masalah sing apa? Ya lek kan dhisik koyo apa anggere sarungan ku kiai. Nak celananan ra kiai. Saiki gak akeh wong saleh do celana. Ngira kiai memone menangi beliau sering celana. Nak dhisik ora celanan hukuman tasabbabi komen bawa apa? Oh, anteke londo. Dhisik ku kiai celananan divonis koyo saiki ora celanan dianggap ketinggalan apa? Jalan. Nah, rubah itu kan sak generasi kayak Mbah Mun nak menangi dua generasi, generasi diharamno, generasi beliau sendiri sudah celana. Iki sepura rong iku lek rong perubahan ya kan. Wong aku menangi ta, Mbah Mun bangga putrane gak SD. Ya menangi putrane kon kuliah, padahal masih sak generasi. Putrane yai kan gak ada sing SD. Aku menangi Mbah Mun bangga. Delok anak-anak Mbah Khalid, tak top anak. Wes pundi? Kono iku seneng sekolah, anakku jek rung seneng apa? Sekolah. Masih bangga. Aku akhir pondok ya wis kersa sekolah, bahkan nanti kuliah. Nanti S2, nanti S3. Zaman. Nah, makanya yang kayak begitu ya jadi panutan, artinya dawe yang dulu dan sekarang dalam ilmu sosial tidak jadi pakem. Paham ya? Karena hal-hal yang butuh apa? Dinamik. Misalnya kamu nanti anaknya juga beda. Ya, tapi ya Islam tidak melarang itu, asal dalam bingkai kesalehan. Mulane zakat kaya Mbah Mun cara sing pro Mbah Zubair jare zakat awur-awuran. Nah, ini era modern memang harus begitu. Era lucu toh tak. Misalnya kayak kakao. Kakao itu satu hasil pertanian yang hasilnya banyak, rempah-rempah. Hanya karena di kitab disebut azuru mu'al-hubub basimah. Iki ra pari ra wajib zakat. Tak larang-larangi, Pak. Wong duwe zakat piro pari sak ton? Piro Pak? 8 kintal piro? Pari piro? 11. 1 ton 11. Iku regane lagi piye? Iku ijek larang wong panen kakao 2 kintal. Nah, wong misale panen apa Kak sing dimasak iku apa tak sing luaran tumbar jinten? Mrica. Terus Pak Arani gak zakat ya ora kutil balat. Dan panen mrica sak ton apa kelar tuku mobil. Panen gabah bertonton tetep ke. Hanya karena tidak bentuk padi, tidak wajib. Cengkeh saiki itu kali zaman windu larang. Windu gak sapi, gak wedhus, sing takrif wajib zakat mau wedhus sebek sapi. Windu gak mleb. Lah wong di windu mbek duwe sapi sugahe gak langit mbek bu. Lan kula seneng Mbah Mun rubah kok. Kula menangi akhir mondok. Piye aku apik rubah kok. Nggih rubah malah darani terbelakang malah repot. Pertama, aku menangi makili Anwar musyawarah zakat profesi ning Lirboyo. Zamanku jek ditentang, bahkan NU saja belum memutuskan ada zakat profesi. Tapi aku wis duwe kitab Yusuf Qardawi pas iku fikih zakat. Fikih zakat kan habis-habisan nak mengkampanyekan zakat profesi, terus zakat kayak tadi kayak kakao, kayak rempah. Kan kalau di Indonesia kan lewat Yusuf Qardawi kayak fikih zakat diterjemah itu berapa kali. Bahkan sing biayai Sutioso lho. Anak Yusuf Qardawi itu kerja di Jakarta. Kerja temen penerbitan kayak aku kerja di Brunei. Sering meng Indonesia. Hak ciptanya terjemahan fikih zakat itu ada di Badan Infak dan Zakat, basis Jakarta. Yang nada ini Sutioso. Sampai kalau baca fikih zakat edisi Indonesia gitu loh, sing nada tangan di situ Sutioso. Jadi kerjasama lah. Anaknya di Jakarta. Itu Indonesia anjing besar. Besar Yusuf Qardawi saja melihat Indonesia penting. Jadi hak terjemahannya diberikan total. Bayar gubernur, Malaysia gubernur. Bahkan sekarang kalau di Jogja, di kota-kota besar, apa kak premi zakat, itu bisa mengurangi pajak ya. Iya. Nah, kota-kota besar aja diterapno. Ya. Jadi kan nak nunjukno slip zakat, itu ngurangin apa? Pajak. Itu nunjukno bahwa Islam kota itu luwih mergani Islam. Pak, jadi ya Islam desa malah dizakat. Alhamdulillah. Ngono sak toko lho, ora wong awam, wong awame karuan sak toko-toko lho. Payah. Ngono kok ngomong sentimen Islam. Bela Palestina piye awake dhewe. Supaya. Jadi sing bener tafsir Suyuti ngene iki mulai dawuh kadzalika qala alladziina la ya'lamuna menapa mislah bayanun limakna dzalik. Iki len terangno iki bayanun limakna dzalik. Ora bayanun lidzalik tapi limakna dzalik. Artinya gini Kak. Tidak sekedar Yahudi Nasrani yang punya tren saling menghujat, tapi lebih luas dari itu aiqalu likulli dinin laisu napa? Jadi ya trennya antara agama, antar kebenaran pasti klaimnya laisu ala. Terus kadang ini gimana nih? Kadang ya bener kealiran aja benar. Hukum Tuhan kok diadili oleh manusia. Kadang Quran aja pakai gitu. Wes ora usah mbok perdebatno nemen-nemen. Fa wa yahkum bainahum yaumal qiyamah. Aliran di kampus kan gitu, Pak. Jil itu paling menentang. Aliran di kampus paling menentang kalau ada kiai kok memvonis. Hukum Tuhan kok divonis manusia. Kan ada debat-debat apa sih? Kalau orang rokok langsung dosa, berarti semua orang rokok itu fasik. Jadi ilmu iya tidak langsung dosa. Yang dosa itu yang hamil, yang apa itu baru dosa. Kemudian tidak masuk surga ya. Itu kan ya muilar itu jauh tuh. Hukum Tuhan kok divonis apa? Manusia. Ya repot dedane ngono. MUI kok debat jilnya ora sambung. Dedane. Cara aku itu kan entertainment, itu bagian dari hiburan, jadi ora usah ditanggap. Nah cara kula nggih tetep bener mesti. Bukan urusan haramnya ndak. Kita ini beragama harus rasional. Kula seneng ya, Pak. Jadi ikatan jantung se-Indonesia itu oleh dukung Muin entek. Kan kalau dari ekonomi kan katanya nanti ada pabrik ditutup, terus pengangguran dan sebagainya. Itu ikatan dokter jantung Indonesia itu kan ada dokter kaya, dia lama di PBB, dia apa, dia dihitung. Hasil cukai itu untuk negara itu sekitar 24 triliun. Paham nggak? 24 triliun. Itu memang sebuah negara tidak mungkin menghilangkan pabrik rokok karena dengan income segitu kan bisa apa saja. 4 triliun gue mau mendemung Rembang mati. Gue mendem wujud duit. Gue dihilangkan yang piye. Wong Kudus nganti gemari Palojinawi ora baru kayak pondok. Baru kayak jarum ya. Kediri ngono ora baru kayak Lirboyo, baru kayak gudang. Gudang. Anak baru kayak pondok sarang gak sugih. Nyatane biasa-biasa. Mergo ora ono baru kayak apa rokok. Itu dihitung. Dihitung oleh PBB, oleh WHO. Pendapatan apa Kak? Kau cukai itu tidak cukup dengan akibat penyakit jantung atau penyakit yang diceritakan rokok. Itu dihitung. Dia punya datanya. Orang yang berobat karena penyakit jantung yang karena rokok itu ternyata dalam kisaran itu dihitung satu negara, misalnya Indonesia. Kunteke mes 30 triliun biru. Coba nantang deh. Main kok suruh sini, ayo hitung-hitungan. Jadi artinya untungnya. Jadi dia duwe data. Jadi wong pinter senengane nganggo data. Jadi tidak kemro-kemroan fatwa. Iku dihitung beda data. Kan iso to Gus. Pendapatan rumah sakit dari orang yang karena rokok. Itu ternyata sekian triliun. Berarti yang berobat faktor itu ternyata masih lebih besar ketimbang pajak. Mak kok agak pakar nak. Orang bedino mikir beras ra iso kok ngitung ngono. Lha iku butuh untuk data dari berbagai pihak. Liwat ini modal. Ya modal. Iku nak ra dhuwit nganggur 50 triliun rawani. Miliar dhuwit. Lah juru bicara sing WHO sak Indonesia kan sing wong Jogja. Iku nak cerita mbak kula. Jadi kalau orang menentang fatwamu itu orang yang tidak pernah belajar kalkulasi medis. Jadi dia ngitungnya murni medis. Fatwamu itu rasional karena rokok mengganggu kesehatan. Saya bukan urusan ekonomi rasional. Yang menentang itu orang-orang yang tidak rasional. Mau ide raro anak fatwane rasional. Lah dia kan pakai kitab toh, pokoknya dia kan nganggo kitab. Jadi dia ngitungnya kan gak orang ngitung biasa. Iya ora, dia nganggone kitab. Lah cara kula MUI kudu dimoderno. Artinya fatwa ora usah kitab-kitaban, nek sing ngono-ngono kuwi pokoke dihitung. Tapi ya apik. Arep amin apik. Gila jare iku, cek Bani Nawawi. Jare bangun barang. Ya gila, tapi kita iya. Kan wong Tanaran, Arep amin iki cek turunan Syekh Nawawi. Ya wajar nak keren. Seneng kok. Wongnya gentleman. Artinya adiknya diundang TV One apa untuk debat sama Jili One. Jadi kan sing wakili. APUI. Iya, apa gentleman. Tapi kancaku wartawan kan berpenelitian ini. Ndek niku sekuler. Saya itu Bapak, tidak bisa tidak percaya MUI akhirnya. Saya pas ke sana itu wajah-wajah tidak punya uang banyak. Jadi kelihatan mereka tulus. Kok Mas Rono Kak, seneng kantore kok ana wong sandalan niku sisian. Padahal kuwi pusat. Saya jadinya iba mau nyoal-nyoal. Lha wong kok disoal jadi akhirnya. Jadi sing mau keren itu mau Den Samsudin doang. Sekjen Muhammadiyah. Iya, ketua Muhammadiyah. Sing dasinan jare mau Den Samsudin doang. Iya, iku de sarungan, de sandal. Iku ono sing sandale sisi. Orang kayak gini kok udah dipercaya. Lugu-lugu kan. Tapi aku gelem ana. Sampeyan nek sekolah gelem. Nek mau gaul ya gelem. Pokoke rodok masuk akal. Sekarang itu mau belajar. Jadi aku mungkin lewat Jogja, ke ketua MUI Jogja wakrab. Jadi aku misalnya iya ya lewat jalur kepengurusan Jogja. Tapi sekarang itu MUI itu mau kan nerima kitab, tapi yang nerima kalkulasi rasional. Jadi sekarang ya kayak masalah makanan gitu. MUI itu sertifikasi halal haram itu lewat BP POM, Badan Pengobatan dan Panganan ya kan. Jadi ada penelitian arseniknya, penelitian kayak apa sing rame iku wis Ngandung apa juga pengawet itu. Iya. Formalin dan sebagainya. Andai kan hanya pakai kitab itu memalukan. Memalukan tuh kan. Mereka mesti ngitungnya sehari nggak barang tohirun ya halal ya. Padahal formalin ya tohirun. Tapi ora apa? Ngeri lho, mungkin nganggo fikih tok apa? Ngeri toh Kak. Fikih itu kan kemro-kemro, kalau ger tohirun jadi halal. Lah repot tuh. Padahal formalin. Nah, iya. Tohir kan? Apa hukumnya apa? Halal. Alasannya kan. Ya, tapi nak ning fikih nak madharat kan haram. Nek madharat formalin sing romo pakar medis itu kan akibatnya 20 tahun setelah mengkonsumsi kan. Kalau dengan kadar biasa kan hitungannya 20 tahun setelah. Cara pondok ra diitung madharat to. Wah, 20 tahun itu ora apa tunggale cah pondok rokok kan kok akibatnya kan 20 tahun kemudian, Mbah. Nah sekarang ini modern, ya. Jadi semua fatwanya halal itu nunggu penelitian BPOM. Jadi apa ya, unsur-unsur formalin, unsur ngandung apa itu sudah. Artinya kan modern, dikonsultasikan. Baru dia pakai kitab-kitab salaf, pakai kitab. Itu modern. Karena aku gelem nak MUI, nah. Pas kepengen gelem ya gelem. Masuk akal maksudnya masih apa gak gelem, ya itu tadi gak gelem penelitian. Aku bolak-balik aku ngomong kan, nak penelitian kiai dhisik iki apa? Kau nak kiai dhisik iku anut kitab-kitab hikayatan an hikayat. Nah, saya kira iso. Misalnya penelitian agama, wawancara pendeta, kiai. Lah koyo UI, koyo UII, koyo UGM. Iso wawancara mbek Ahmad bin Jad, iso wawancara mbek Gus. Ya iso wawancara mbek kiai klunak-klunak ku iso kabeh. Jadi penelitiannya kan komprehensif, lengkap. Ya kayak Ahmad bin Jad ke Indonesia itu diundang UI yo kon seminar. Gue undang Castro, gue ngundang sing pro Amerika. Dan sekarang kayak penelitian agama misalnya, kak, contohnya orang Islam se-Indonesia itu mesti tidak pakai merujuk kitab, meskipun yang kitab ono keterangan Nasrani itu apa, mesti merujuk ini siapa? Sing mu'alaf sing masuk Islam. Ini Handono karena dia mantan biarawati, pernah sekolah di Vatikan. Ngono lho, Kak. Jadi dia ngomong tentang Kristen dianggap lebih kredibel. Jadi Bang Kiai yang ngomong tentang Kristen, mun gereja ora wani kok ngomong apa? Apa tahu ada tentang Kristen? Ada masuk gereja aja ada berat. Ngono lho. Saya kan derane mesti ngono lho. Kalau yang pernah sekolah Kristen kan tahu betul dia detail-detailnya. Dalam Bible begini, dalam Barnabas begini, perjanjian baru lama. Kiai kan gak ero. Kowe anggere nganggo salib dianggap apa? Kristen. Padahal cara kota saiki salib itu dienggo gaul-gaulan. Paham ya, itu pengalamannya. Jadi kalau melihat ayat ini, paham gak mulai? Fawau yahkum bainahum yaumil qiyamah. Sebetulnya orang Islam itu tidak perlu tergesa-gesa menunjukkan kita yang benar atau mereka yang salah. Karena Quran sendiri ketika ada klaim-klaim kebenaran, ya sudah biarkan. Nanti Allah sendiri yang memutuskan saat kiamat. Hanya orang Islam tidak usah tergesa-gesa melihat keputusan itu sekarang itu. Entah itu lewat debat, entah lewat argumentasi ilmiah, tidak perlu kesusu. Bahwa gitu Kak Mereka, secara syariat kita harus menunjukkan bahwa Islam yang benar. Mulane ana ulama sing darani tafsir-tafsir ku keliru, maknane liru ala dini kulli. Karena kalau dulu Kak ya, karena yang ngarang itu orang Arab. Orang Arab kebetulan sudah menjadi negara Islam. Paham enggak Mereka? Kayak Mesir, kayak Irak. Di rumah Rizari. Sehingga maknane ayat ini ngene Kak. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu. Oleh maknanya ini, liyu'lihi ala dini kulli, supaya Islam itu mengalahkan agama lain. Dalam konteks Arab itu ada bukti ini, res-res. Yaitu misalnya di Mesir, di mayoritas itu misalnya penganut berhalaisme, terus jadi negara Islam. Irak ya kayak Kristen Ortodok jadi negara Islam. Iran juga begitu. Nah, jika maknanya liyu'lihi itu supaya Islam ngalahno agama. Tidak sing maca wong Asia. Indonesia tau kalah mbek Belanda. Saiki wong Irak yo kalah mbek Amerika. Wong Islam ning gone Singapura tukang ngecat gedung. Bose wong Kristen. Menjen nek ning Arab ketok Islam menang. Lah ora menang piye terus? Bose seseh Arab, insinyure wong Kristen. Seseh Arab nak gawe gedung tingkat 50 tak nyewa insinyur ke Amerika lah. Berarti bose Arab Islam buruhe ka. Ora nak ning Arab, nak ning Indonesia. Bose Kristen sing ngeteroni gereja wong mantan santri barang kadang. Paham gak ya? Nah, pemaknaan itu sekarang sudah ditentang gak, oleh ulama-ulama yang penelitian. Makanya saya kembali ke penelitian. Azharo di situ dimaknakan persis kayak sorot. Azharo yuzhiru izharon, artinya menampakkan. Yang penting kita menunjukkan bahwa secara logika, secara rasional Islam yang benar, bukan urusan menang kalah. Azharo kan dari kata izhar. Izhar itu bukan menang kalah, menampakkan. Kita tunjukkan. Paham nggak maksudnya? Jadi gamane ngene, misalnya aku jadi buruh. Bosku Cina kafir. Tugasku misalnya ngeterno anak ini gereja. Saya tetap akan izhar. Izharuddin. Saya menunjukkan bahwa Islam agama yang benar. Bahwa teori bahwa Tuhan satu adalah benar. Teori bahwa Muhammad Nabi adalah bukan urusan menang. Itu nunjukno betapa seorang mufassir itu mudah terjebak oleh kondisi karena dia hidup di kondisi di mana negaranya Islam menang. Kemudian nafsiri wizirahu eliulihi. Sesuatu yang enggak mungkin andai kan ditafsirkan oleh kiai Indonesia sing keyake. Misalkan kiai kok partai Islam kalah mbek partai nasional. Dhisik Masumi kiai mbek PNI. Saiki P3 mesti kiai mbek PDIP. Artinya kan selalu partai religius kan kiai. Pemenang nak kombinasi nasionalis religius malah menangan. Kalau Demokrat mesti menangan tuh. Wong religius tok wis menangan, nasionalis. Saiki senengane kombinasi kan. Nasionalis apa? Religius. Malah menangan. Paham ya? Dadi niki cerita sing perlu dilet ya namung niki tok napa? Aika lulikuli dinen laisu napa? Alas. Terus menyangkut ketergesaan kita ra usah. Mergo fa wa yahku bainahum yaumal qiyamah fi ma kanu yakhtalifun. Min amriddin fayudkhilul muhiqqa al-jannah wal mubtila napa? Wa man azlamu mimman mana'a masajidallah. Wa man te sapa iku azlamu luwih zalim, ela ahad tegese ora ana wong suci azlamu ingkang luwih zalim. Mimman dibanding wong mana akang larang sapa man masajidallah ing pira-pira masjid Allah. Nglarang ayut karo ing ento den sebut fiha ing dalam masjid apa ismu apa asmane Allah. Salat iklan salat wa tasbih lan tasbih. Wa sa'alan tumandang sapa man fi kharabiha ing dalam ngrusak masjid. Bil hadmi kelawan rusak awit takdil utawa nganggo. Iki ke pait ra pait itu mbok rungokno. Termasuk dianggap rusak masjid iku nak masjid dadi kosong. Iku dosane wong anu. Kowe sing seneng itikaf jamaah tabligh. Ngene iki endong niku itikaf ning masjid kuwi ibadah. Bareng sing seneng itikaf jamaah apa? Maksude ora ngene iku. Jamaah tabligh nak penelitian ning ndi-ndi rak senengane jujuk masjid lho. Mbok dakwah ning ndi jujuk apa? Nanti kiai itu bareng fatwa itikaf ibadah, saya kira pati wani. Terus sing seneng itikaf jamaah apa? Itu kali minggu jenggot itu sunat. Bareng sing jenggoten wong PK, jangan jenggoten wong mesti PKS. Kan seragam lho, Pak. Mesti ra duwe kumis jenggot. Jadi kiai-kiai sing pondok-pondok pusing deh. Muni darani sunat jum sing nglakoni napa? PKS pusing. Jadi zaman saiki fatwa itu dihitung kekuatan. Lah iya lah, sing itikaf jamaah tabligh kok. Nggih ana serang arah lho, Kak. Wis ora masjid pada Jumatan iki kok. Padahal dianggap termasuk rusak masjid bil hadmi awit takdir. Tapi muga-muga bener iki. Nah, adalah tumurun apa ayat ikhbaron karena critakno alir Rom saking kekuatan Romawi alladzina rupane Romawi. Kekuatan Romawi ora Romawi Italia mboten, kekuatan Romawi. Mergo Romawi Italia iku komandane kan. Jadi alladzina kharabu kang rusak sapa alladzina Baitul Muqaddas ing Baitul Maqdis. Au fil musyrikin. Utawa ayat iki turun ning gone kasuse wong musyrikin. Lama sedu semangsane ngalang-alangi sapa musyrikin Nabi ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam amal Hudaybiyah ing taun peristiwa Hudaybiyah anifati saking Baitul. Ulai kaute mengkono-mengkono kabeh. Iku makana ora ana sapa iku lahum makana ora ana iku lahum kedhe wong akeh apa ayat khuluha ento mancing sapa ngakeh ing masjid Allah ila khaifin kecuali merasa kuwatir kabeh. Khobarun utai dawuh khaif utai iki dawuh ulaika khobarun khobar bi makna amri kelan nganggo makna perintah akhifuhum bil jihad. Akhifu tegese ngagitasi sira utawa ngintimidasi sira meden-medeni sira hum ing musyrikin bil jihad kelan nglaksanakno jihad. Falat khuluha mongko ora iso mancing ha ing masjid Allah sapa hadin siji aminan halis. Aminan halis. Mulane mazhab Hanafi kaya kadang aku kadang setuju Hanafi tapi kadang ya kita salah. Ya. Kayak begini ya. Yang kota suci itu Mekah apa hanya masjidnya saja. Itu kan menjadi masalah. Karena di Quran kan innamal musyrikuna najasun fala yaqrabul masjidal haram. Makanya ada mazhab orang musyrik itu boleh masuk Mekah. Yang enggak boleh itu kan masuk masjidnya. Karena di sini juga ulaika ma kana lahum ayadkhuluha illa khaifin. Mereka tidak boleh masuk masjid kecuali dalam keadaan takut. Paham enggak ya? Nah, kalau mazhab lainnya itu dia mengatakan mazhab lain itu masjid di sini artinya haram Mekah. Jadi orang musyrik tidak boleh Masuk napa haram Mekah. Meskipun ning Quran wa innamal musyrikuna najasun fala yaqrabul masjidal haram ora fala yaqrabu tanah haram tapi napa? Masjidal. Memang kalau masalah ideologi begitu itu kan sensitif. Saya itu dalam hal ini setuju Wahabi. Lala Wahabi itu mengikuti mazhab yang mengatakan bahwa masjid yang di situ masanya haram apa? Mekah. Bahkan nambahi wal madi. Mulane gedeng Wahabi aja nemen-nemen. Wahabi yo di kebenaran. Ndekne klirune perkara nuduh kita nek ziarah musyrik tok terus sing mari ki NU go gedeng. Wong bisnise ziarah wali songo kok diharam. Kok tok sangu ngenteni ana ziarah wali songo ngambil selisih utawa paling gak lunga gratis kok di apa? Haram. Ajane dosa Wahabi paling fatal ning Indonesia ora perkara ziarah kubur tok. Liyane kan gak diurusan to. Jadi Wahabi jasanya ya, Wahabi itu mengikuti mazhab bahwa yang dimaksud ayat itu adalah mutlaku haram Makkah wal Madinah. Umpama Wahabi anut mazhab sing menganut sharikul ayat. Ayat itu ora mau ngaramno wong musyrik masuk masjid lho, ora masuk Mekah. Fala yaqrabul masjidal haram. Ning kene ya ayatnya tentang masjid lho. Mimma mana ana apa? Masjid. Artinya bus berarti iso masuk Mekah, asal gak mlebu apa? Masjid. Ngeri to, Kak. Ngono ngeri ya, Pak. Suasana Mekah tetep ngeri. Wahabi ndak, Kak. Wahabi itu dan Wahabi itu apa ya, Kak? Itu didesain sudah sebuah pemerintahan, dilembagakan. Paham Rizari? Jadi untuk menghindari tokoh-tokoh kafir masuk Mekah. Padahal sebuah negara pasti ada saling kunjung. Pusat pemerintahnya di Dakok Riyadh. Jadi Wahabi tidak sekedar ngomong, sudah didesain. Didesain gimana supaya tokoh-tokoh dunia kalau ke Arab Saudi tidak perlu ke Mekah. Sebab itu ibu kota Arab Saudi ada dekat temu Riyadh. Iku pentingnya wong di ide di duit. Jadi di ide diwujudno kak orang. Jadi dekne nglindungi Mekah tapi ora omongan tok. Ya memang diwujudkan betul. Namun ditemangsano ning ndi gak Riyadh. Laut dibrek hanya wong sugih. Lah itu memang diwujudkan. Itu karena Wahabi dalam hal ini sama gak dengan mazhab Syafi'i bahwa yang diikuti itu masjid Allah dengan arti haram apa? Mekah. Umpama ndelok sharikul ayat, ora mung masjid nek diarani fala yaqrabul masjid. Nggih. Wa sa'afi kharabiya rujuke masjid Allah ora napa masjid. Lha iku ora ulama-ulama darani masjid Allah ning kene iku mutlak napa Mekah. Ini kene nek ning Sawi piye? Ning Sawi iku masjid Allah jam'u masjidin sumia bismi sujud ya ana asyrafu arkani shalah. Ning kene ya iku ya Pak, ora muni masjid. Jadi ya apa saja. Ya Pak, ya umume ya berarti padha napa? Fi halin ahwal ila fi hali kana khaif. Fala yaqrabul masjidal haram man. Fala fatir ma fa tudkhul kafir masjid. Abu Hanifah menjen kadang wajah-wajah Hanafiyah mutlakon, wong kafir masjid ya oleh. Hanafiyah menjen paling sekuler dan urusan ngono udah pati fanatik. Nah, wae kalau cerita Kak. Jadi Wahabi Kak, ya, itu di kelebihan itu. Dia itu dilembagakan, paham gak? Keputusan mazhab itu dilembagakan. Iya toh Kak, misalnya presidennya ngantor ning Mekah, mesti ya, sebuah negara mesti ana kunjungan. Paling enggak sing kunjungan iku ya bus, ya gocok tong sapa, ya mesti kafir kabeh. Itu karena dibikin di Riyadh, semua perkantoran negara itu apa? Ya, maka kalau ada kunjungan Bu Hillary Clinton kan cukup, apa? Itu bagus itu, artinya dengan sendirinya Mekah Madinah Paham nggak? Jadi itu penting. Makanya Wahabi itu dalam banyak hal juga. Cara Gus Ma'ruf ya, di Maimun. Aku Wahabi ra cocok gak, tapi seneng. Nah, dalam hal itu malah Wahabi timbang NU. Umpama pemerintahan Arab Saudi UNU kapan teh? Do jupuke digo apik. Ora kan seneng berkah. Waktu nek ning kuburan keramat kan dibak digo apik. Mulai juga. Wong kiswahe Ka'bah wae digo rebu. Golek malah ditutuki digo apa? Apik. Di Ka'bah ora protol barokah mazhab apa? Kok disirikno dihukumi haram kan gak terus. Aku enak diduduk menawa. Ya wis duwe kisah Ka'bah kaji-kaji mletene ora karuan kan. Kudu dijimat kisah apa? Menawa kisah Ka'bah miswae Bang Utamaken itu jimat. Nah wong NU iku nuruti jimat apa ae digawe apa? Wong Stambul dari sing asli 8, padahal pabrik gawe jutaan. Tiap wong duwe jare muni as. Ana asi, Kulo malah satean. Malah satean. Bakal sabun. Lah nek trae diwaduk kok pabrike luwih jaduk. Lah nek sing duwe wis jaduk kok apa sing gawe. Nek pabrike jaduk tenan mesti wong sugih. Sing gare larang mek jare. Itu bahasa rego 1000 kondone kepek kula. Nah, iya. Wah, aku ketemu wong di Istanbul kamu nganti pusing. Niki asli. Lah sampean kok ora asli. Tahu. Nemu kula teng segara ora ana banyune. Mergo pas iku ana apa? Aku ya terjabku ya enak. Karena asli kok bodol, mune ora di duwe. Wong kuwabe sing duwe ora mesti apa ngeklaim apa? Asli ya. Jenengan asli Istanbul. Maksudnya asli ku piye? Maksudnya asli kok pangeran. Nek pangeran ya ora ana. Kanjeng Nabi dhewe turun ora apa Quran wis cetakan kok. Lah ya maksudnya asli piye ta? Asli kok pangeran apa asli Istanbul? Maksudnya asli lho piye? Asli kok pangeran ora Nabi dhewe nampa Quran ora cetakan khusus, ora cetakan Lebanon. Maknane asli ora roh. Wis muni wae iki Istanbul. Berkhasiat dadi wong bingung. Mergo ora bingung ora kepen tuku. Wong Islam sing ora bingung kaya aku ya tuku Quran biasa digo ibadah digo der. Mbek asli tenan dhek ora sugih. Juga isu iku tahu golek uang pas bapak bar wafat. Kan terkenale bapak di Klambi untuk Kusumo. Lah aku dianggap putra mahkota Doswana. Mun aku pinter-pinter kula tuku. Wah, kula rasa kabeh untuk Kusumo mun jaduk. Iku kok jaduk. Nanti saya kira mati jaduk. Jaduk wis mati dhisik. Oh isu ngono nek NU kan serem ya. Klambi untuk Kusumo, Agek Sulaiman, virus mahabbah. Oh, sing akeh mahabbah nanti Joko tuwa ora payu rabi. Sing seneng cah ireng untune maju. Ora dilakoni. Ngono akeh apa pengasihan. Akeh iku nang ngene iku Pak gawe wae. Ndi ya? Iku pangkalan iki mati. Heeh. Gawe. Itu waktu di terus bariku diarani macam-macam dijenakno. Ya muni ana khasiate ngono. Iya. Nabi Sulaiman virus pengasihan. Apa itu giyok lho pancen larang. Lan gelem nyimpen akeh bapak perkara niku jenise watune watu giyok, watu larang. Jadi cara Cina lah ya larang pancen jenise batu hoki lho. Ayo, ben tak dol. Angger larang wis regane jasa kok. Nyate tadi nggo tuku mobil luwih gaul. Jadi ya kita memang anti Wahabi, tapi dalam banyak hal Wahabi yang melindungi Mekah. Iku mau kaya Ka'bah, kaya tanah haram. Lha sampean waca lho kan ning tafsire iku kan mazhab 4 itu kan ngolehno wong kafir mlebu masjid iki lho. Wa fala yadkhuluha ahadun aminan. Ya waca ning sarah ya. Umpama nganggo mazhab iki kemproh lho. Sampeyan waca ning sawi. Fala yadkhuluha ahadun aminan. Min zalika ikhtalafat al-mazhab fi dukhulil kafir al-masjid. Famana malikiyah ila li hajatin wa fasala syafi'ah faqalu in azina lahu muslimun fi ghairi masajidi salasah jaza wa illa fala wa jaza wa hanafiyah mutlaq. Untungnya Wahabi gak ikut itu semua. Pokoknya haram Mekah Madinah sak tanahe kabeh lah ora sekedar masjid itu dilindungi. Terus pusat pemerintahan dipindah nang pundi? Iya. Mane kok Gus Dur nglebokno Sudomo ning masjid ya oleh iki oleh nglebokno kafir ning masjid in azina lahu muslimun. Asal untuk ana Islam sing olehno. Lah donatur dira oleh. Kafir lah apa? Malah ada kena pertanyaan. Oh itu kan oleh mlebu masjid ta ora? Nak cara peke kan nak kira-kira nyiprat kan oh. Tapi saiki ora. Sing mlebu heri donatur dira oleh. Ini apa nyumbang masjid. Kok dipeki donatur dipeki. Ini juga ada gak seneng nyumbang masjid. Iku ora ana tabir-tabir in khofat talwisahu. Ora ana ngono-ngono. Nyumbang. Dadi saiki peke diganti. Ora usah khofat talwisahu tau. Donatur ta ora? Nak donatur ya. Lha iki termasuk dinamika, iku ora iso dipeki. Iki mazhab 4 tak longgar kabeh lek kabeh. Paham? Lha iku mung dituruti kacau. Nabi mutlak. Mutlak. Nabi seneng sekuler Nabi ngono niku ora masalah. Takoki tayamum nganggo apa? Mlebu ya kena, wit ya kena, tembok ya kena. Senengane dhek muni kena. Iku Hanafi ane paling ringan atau Libya lah paling agak Hanafi. Nggih, nang Libya mayoritas Afghanistan. Nggih, Afghanistan. Syafi'i mbah iso menarik ning Indonesia. Syafi'i. Cocok ya. Ya karo Indonesia cocok. Nek nang Timur Tengah sing akeh Hanafi. Aku aja seneng gue Hanafi. Gaul gak? Modelnya dia ora tau haram. Halal terus senengane boleh halal. Lah iki baca-baca Hanafi apa mutlakon lho? Mutlakon. Liyane kan bebo kanggo syarat barang sawangane macem. Nek diizini Islam ya oleh, nek ana hajat ya oleh kan faman ahul malika ila li hajatin. Hajat kan batasnya ra jelas. Nek donatur duwite apa? Hajat. Hajat. Bayar. Bener Hanafi ra basa-basi gak meneh apa? Mutlakon. Mutlakon. Iya, coba-coba Hanafi apa? Mutlakon. Lahum fid dunya khizyun. Lahum tetap kedung Yahudi fid dunya ing dalem dunya khizyun kehinaan. Hawanen tegese kehinaan berkat li kelawan den pateni wasab silan kabeh wis sejatilan sisi. Lha kaya ngene iki lho, Kak. Cara Quran wong Yahudi ku ino. Ya sudah ino ning dunya. Sampeyan nek anut tafsir Imam Suyuti jelas salah. Wong Yahudi saiki sugih-sugih ora ngalami hina di bumi, ora ngalami hina malah Palestina sing dipateni ora kok wong Yahudi sing. Lha iya lah, Kak, dalam konteks saiki kan wong Israel yang membunuh bukan yang di. Padahal tafsirnya hawanun bil. Memang dalam konteks era Nabi, era Sayyidina Umar cek ketok posisi Yahudi yang terbunuh. Lah saiki terbalik. Paham enggak ya? Lah kita mengartikan apa? Mereka punya kehinaan karena mereka selalu rakus dunia, ora tau. Mulane dari pakar-pakar ning Amerika lah nang ngene. Tetap benar teori bahwa orang Yahudi hidup hina. Tapi dia nyatanya perang dengan Palestina akan menang. Lu andikan dia tidak perang dengan ketentraman mengelola hidup secara sehat itu lebih rasional. Jadi di barat Kakak, terutama di Belanda. Kalau di buku karangane wong postmodernis. Itu begitu cara pandang. Andaikan orang Amerika tidak usah nyerang Afghanistan, Irak, mereka hidup kayak negara Swiss. Andaikan orang Israel tidak usah nyerang Palestina, mereka ngelola negaranya secara sehat. Itu lebih rasional. Karena tidak ada yang rugi. Orang Palestina tidak rugi, dia sendiri orang kemerungsung bertaruhnya. Artinya dia dengan perang itu sudah melakukan satu kehinaan kemanusiaan. Dia sudah tidak rasional, cara berpikir sudah. Makanya sekarang tren negara yang ditiru kan Swiss, kiblat dunia dalam kesejahteraan ditiru kenapa? Swiss. Makanya yang beruang muni Jenewa, Swiss. Karena negara termakmur, satu negara yang tidak terbersit konsep perang. Bank teraman di dunia Swiss. Jadi Swiss itu menjual asetnya apa? Bank safety terbaik di dunia, bank kenapa? Swiss itu versi film, versi nyata sampai versi film Cina sengane tabungannya ning Swiss mesti kan. Itu sekarang dianggap negara yang lebih rasional. Karena kenapa mereka tidak mengkiblat Amerika? Amerika punya kecelakaan saat 4.000 pasukannya meninggal di Irak. Coba tanyakan keluarganya, tanyakan istrinya, tanyakan bapaknya, ibunya. Susah. Kayak apa susahnya? Makanya termasuk yang menolong kemenangan Obama karena saking salahnya Bush. Bisa bayangno tuh Mas Afif. 4.000 pasukan Amerika meninggal di Irak. 4.000 orang. Itu paling tidak satu orang punya keluarga 10, itu mesti anti perang. Punya korupnya juga mangkel. Anaknya, makanya dari demo-demo Amerika, Bush kenapa tidak kirim anakmu sendiri? Wah, anak saya yang mati. Artinya apa? Perang itu satu teori hidun dunia, satu kehinaan. Dia punya teori begitu itu sudah bentuk apa? Kehinaan. Coba, makanya dia Belanda. Apa sih susahnya misalnya Amerika menjadi kayak Swiss? Bukan rausan dunia negara ini mak. Tetap bisa ngembargo dunia. Amerika itu bisa diembargo Swiss karena donat orang-orang kaya Amerika tabungannya di Swiss. Kalau diblokir bisa kiamat. Jadi Swiss itu pakai kekuatannya dunia pakai. Nah, Timur Tengah itu paling mungkin bikin kayak Swiss karena punya uang melimpah. Amerika itu bisa diembargo loh oleh Timur Tengah. Nggih, pasokan minyaknya dihentikan tuh Amerika kelimpungan karena semua teknologinya bergantung apa? Iya. Mulane Yasir Arafat nak muangkel mbek Liga Arab, apa susahnya Arab Saudi mengembargo Amerika? Semua teknologi Amerika bergantung. Mereka canggih karena punya pasukan pesawat olang-alik, punya apa. Ya gak ono minyake macet kan. Apa canggih wong ora ono. Artinya yang paling bisa ngembargo dunia itu ini hari hanya dua. Liga Arab karena punya minyak dan Swiss karena semua orang kaya dunia duit ada Swiss. Nah duit aja sak juta ada kok BRI. Wong sugih Indonesia sing duwe triliunan tetep ning ndi? Swiss. Bahkan mitosnya bahkan duwe Soekarno nggo kemerdekaan sampai Pak Harto saja mitosnya ning ndi? Swiss. Iya sampai sekarang dilacak Bank Indonesia ndak bisa. Swiss itu saking saktine. BI saja tidak bisa melacak. Saking saktinya. Jadi di sana tuh kata kunci bank adalah secret, pokoknya rahasia. Titik sudah. Bawa singkat. Pemerintahan Indonesia itu ketika ada isu Pak Harto korupsi, terus dulu dana pebuki persiapan kemerdekaan, itu Itu kan mau dilacak, itu nggak bisa. Lah dhewe mending suwis Gus, mulane ra ketok. Dadi kaya ngene-ngene ya do sugih, lha duwe ning ndi? Dadi ora apa? Lha kan versi film lho kaya sampean ndelok film Cina Barat kan mesti tabungane ning ndi? Nah, Soeharto ya ora buwen to, nabung ning BRI di embargo ketika beda apa monarki kan iso dilacak kan. Nabung ning Swiss bento to presiden puluhan tahun kok nabung ning BR. Ning BRI go dhuwit go jajan putune go kae. Dadi kadang njupuk 1 juta go jajan apa putune iku didawak ning BRI. Lah itu kan bisa kan. Makanya sekarang lahum fid dunya khizyun ndak usah tafsirkan yang kayak di kitab Jalalain. Karena itu di sekarang kan tidak gitu. Di sekarang. Sekarang tidak ngalami hawanun bil qatli, malah kebalikan. Hamas ditahan Palestina, ditahan ini olehnya Israel. Wong Hamas itu ditahan Israel 1.400 lebih. Wong Israel, wong Palestina mau nahan satu tentara Israel. Jarene Israel kurang ajar betul. Tentara saya satu itu bebas no. Kowe tak genteni 1.400 wong. Kurang ajar. Tentara Israel satu dituker mek 1.000. Jajal. Gelem, satu gelem wis sitok. Mereka pancen wong Hamas yo misalnya nyekel sitok iku tok. Israel iso cak-cek nang goteng kok. Lah Hamas sampe nyandra Israel piye? Tentarane goteng tak mau nambahne. Betan ben nyandra mek ketepil. Itu kan kalau sekarang sampai baca contoh ini kan nggak bisa itu Kak Hawanun. Harus pakai teori postmodern, harus pakai teori modern bahwa orang Israel, orang Yahudi itu hina karena keserakahan. Itu tadi Kak Munin. Andai kan mereka kaya terus berpola hidup kayak Swiss apa susahnya? Nikmat kan cara desa ngene lho, tah wis sugih duwe tanah ombo duwe ya. Lah opo drengki tangga barang, malah diwaneni wong cilik. Wis orang marung malah selesai. Ngono lho Kak, kaya ngene iku. Kalau dia kaya rasional, ya wis dah orang marung jajan mbek anake selesai. Lah opo drengki wong cilik, Pak? Barang malah ora rasane dantem pletong bareng. Ngono lho. Dadi nek wis sugih ya wis. Lah andai kan Israel harusnya bisa kayak Swiss. Itu hanya Swiss. Satu dunia terbaik itu Swiss. Di negaranya itu tidak ada Kak, perangkap sing jenenge perang itu tidak. Sing ana polisi tok, gak ada tentara. Tapi semua ngono. Sing dijaga apa wong-wong rono. Yo ora kuwatir kerusuhan, mulu delok wong sak donya kere kabeh. Wong Swiss nek delok sak donya kere. Wis dadi embargo gak masalah kok. Dadi dhuwit sing nang kowe Hun Sen. Wae sapa Taksin Sinawata jumlah triliunan kok dhuwit receh udah didakok negara masing-masing. Sing dhuwit apa? Receh. Ora mlebu wong Swiss. Jam 12 produksine wis jam larange. Jam regane 120 juta. Piye? Rolex ku termurah sekarang kuwi ijek 12 juta, sing kelas paling dek. Ijek 12. Mergo produk di Swiss. Ora kita ra iso nandi. Wong wis dolanan jam ora beras Swiss. Lah nek rega jam wis 120 juta kaya apa makmure wong iki? Jam lho, nak mobil mewah larang cek wajar nek ditumpak. Jam. Lha iku nek ape wudu rak kaya Akik Sulaiman iku. Wis dicoplok. Wong tes-tesane jam Rolex iku gak didakok ning kutub selatan sekian tahun gak mati. Tes-tesane kan ada sponsore kan. Jam kene kena angin. Tapi itu kemenah tuh 12.000. Aku ngejam rusak tuh meneh ya. Lah dadane ya repot. Itu nunjuk karena itu negaranya itu sudah saking canggihnya, Swiss. Terus yang mau niru Belanda. Belanda sekarang ya gitu, sudah penganut paham postmodern. Jadi dia berpikir secara rasional, secara modern. Jadi Belanda sekarang kan sudah ada. Hanya ora ono cerita pasukan Amerika dibantu Belanda, mesti Inggris itu dia sudah ada ikut. Sudah modern. Dia membidangi teknologi-teknologi terapan, kayak kincir angin kayak apa. Makanya peneliti-peneliti sekarang itu senangannya Belanda. Kalau tidak Swiss Belanda. Sekarang menjadi kiblat dunia itu kalau tidak Swiss Belanda untuk yang peace, untuk kedamaian ya. Karena contoh yang lain-lain itu anarkis ya. Amerika masih mikir perang kayak apa ya. Kayak Kuba melawannya pakai perang, Iran juga rencananya pakai perang. Jadi kalau Swiss itu paling berhasil bang Swiss. Karena mulai dulu. Ya jajal lah dulu petenis terbaik di dunia wong. Wong mau dolanan tok, uripe wis ora ada. Dolanan jam duwe jam 160. Diserempet mobil. Lari jam. Iku nak tiba sing dicekel jame koyo amplope. Bar guling-guling nyekel amplop. Bareng ijek lega lho. Alhamdulillah. Awake licet ra penting. Penting amplope gak ucul. Ya kayak ngene kak ya hawanun bil qatli wasabi wal. Itu sekarang kan ndak ada kak. Contoh wal jizah kan. Walahum lan iku tetep kedue wong Yahudi fil akhirat ing dalem akhirat. Azabun siksa azimun ingkang aku. Dua azabun azimun iku annarun. Walam wa nazala lamatan.